Oke, lanjut. Chef loro kuwi tak milih sok Senin lho. Oke, Mak, kamu menjadi pembantu baru. Dapur anyar pembantunya anyar. Piye ki? Di rumah apik pengen duwe rewang, kok direwangi dhewe. Ya, Mak ya. Terus Disuruh ditata, guys. bandeng, iki gadong anu, kondoro. Sawur. Ya alang-alang. Godhong jeruk. Aja dikai gula sik ya. Kanggo Abah. Udang bawang. Sapuan. Siap Kak Manohara. Siap. Oke, tak simpen deh yo. Siap, ditunggu kedatangannya Kak Manohara. Masya Allah. Tabarak tuh. Ayo kakaknya mau pilih yang mana lagi ini? Boleh bisa dikomen ulang ya. Oke. Wes tak telepon wae. Mau pilih salah satu boleh. Yo guys, yo. Ini model Jawa Slim panjang ekor di harga 2.500.000. 3.500. Gak, ya tok kok sing lanang. Yo, yo. Tak paket ya dari Iya, iya. Mbak gaji. Ini tuh bas biru pokoknya. Piro apa? Nafi. Apa wi? Laden dari ibu. Oke. Enak. Ibu sanakno Kita tok lho. loro. Ih. Ini biru tok sing kuduwe sing gua kan. Lanjut, Mae. Sudah dimasukkan ini sayur asam. Bandeng. Ibu ngapa sih mbak masuknya, Mak? Bimbing ulo. Sip. Asemnya kurang anu wi, kurang apa? Kurang blimbinge. Engko bar masakan iki disai. Begitu. Ya karo sampean piye? Banyu piye to? Lewis banyune sokeh kok. Iki iki bandengnya nek gak seger ya gak enak. Terus nek iki lho, lha apa? Kutuke diumbah langsange. Lah iya ya wis to. Ya wis rasane sik to. Ben meresap sik. Coba ada no, top dari ini. Satu kali kali mas no plastik ya? Ya. Tak. Gak kita kan duduk wis sakmono kok. Iwake 2 kilo luwih kok. Kae lho, Mak. Ya Allah, sedo sak nembane. Lah alah, Mak wong mati yo ora digowo kok lek mung goleki. Ini dipasang AC berarti ya.
Gak ada sih guys. Gak tapi yo. Ya, itu dia seledri wong ki nganu kok. Asem-asem kok. Apa tak kirimane? Berapa gorengnya urung mak ki? Udah tirisnya sih. Berapa angka ya mak? Boleh nyapa? Rono-rono ki lah curahan mangan dek mau guys. Pedi pangan dikit. Gak doyan iki dek. Irisan berambang tok ya. Gua nek wis mateng dipiru-piru dhuwure ngene kayak. Oke. Oke. Dapurnya bagus. Ya, San. Tapi kene cek reget. Ya cek reget. Yo mak ngusungi opo iki ya Allah. San. Ngerti kok ngomong dipah nyolong gore toko mesti nyolong. Nyolong kok njaluk to mak. Oh, ento. Itulah di desa. Itulah di desa. Yang iya kok tuku nek no. Kok bari iki tuku ya. Kita jalan-jalan ke Madiun. Enggak tapi apik toh. Oke, betul mak. Iya. Iya. Wow. Dia sikil murangan no mak. Banget dan surga di telapak kaki ibu lah, ibu ini sikile meletek-meletek. Oh berarti lawangnya kuwi, lawangnya sikile meletek kuwi. Ya ampun. Mak kuwi lho lek tuku kuwi wis pirang tahun kuwi. Biyen ditukoni Mbak Nani Jo aku sik kelingan. Lho kok bawang barang, Mak? Wis tak tuku ngono sik Tupperware. Satu wadah sik, guys. Yo kok mbok buat. Yo tak kek kono sik aku. Lha kuwi terus ngenune bisa barang wi. Kenaan lengo wi. Apa ki jenenge? Kesete. Kes. Salah neh. Salah neh. Dan serba salah. Wis tak tuwali Tupperware sik. Ndak lengo ae tuku neh. Sudah selesai. Oke, diadai khusus gane apa sik no? Irose mun endi ya, Mak? Sik. Enak iros tok, Mak. Nggih, Mak. Heh? Iso? Ya kepala.
lutut, kaki. Mau nggak abah masak bandeng? Ini nggak pakai nggak pakai apa gula. Kalau bandeng asam-asam ini nggak pakai gula nggak apa-apa guys, pasti enak aja. No gula. Tapi terana iwaki nanti kayak dulu amis, kena godok kurang setanak, yo getar, ini kunire terasa. Tidak bolehnya buntut yo pong. Ya buntute. Bunda senek buntute kena, aku paling tinggi. Setengah. Kepala ini piro, Abah? Terus, nah wes. Dadekno loro emak iki kok. Nggak ya, Abah? Heeh, dadekno loro. Kan gak nggih gula kabeh ta? Wes ngono heeh. Wes iki. Ya, dadekno loro. Iki cek akeh. Oh ya wes nekno. Isine rong iwak nekno. Heeh wes. Balik kepala ini 2. Nah. Buntutnya ya dua. Nah. Betul deh. Oke sing mangan lho ya sapa? Itu aja suka. Lho ya kuwi kita jupuk to. Buntutnya hilang. Panas kok ya iso iki, Bapak. Gak. Apa kuah itu cewek ini mau beka? Usah. Gak enak. Orang resep kok. Oke. Itu arep ora? Ya harap toh. Kayak sitok ngono. Lha lha kuwi sik kok. Sapa semangan? Ngono toh mestine. Masa aku ora mangan kok. Bengi. Nah. Engko ben dimakan karo Mbah Tesi bareng. Mbak Tesi nang kono? Iya. Sak piro wong tuwa iki? Ya pun sepuh sakniki. Penak Mbak Manu nontone nek terang ini nggih. Alhamdulillah, rabbil alamin. Terus dikasih iki wis tak kei, guys. Kei, kurang mak kuwahe, Mak. Sik tau tilik kok. Tak golek nek kira sek. Alah gak iki lho, ditonton dhisik kok terus tilik trit. Oh. Iki kaya kondisi ada. Jadi piro? Ya wis kuwi ngono awake. Nah. Awak. Nah. Awake loro buntute sitok. Nah. Engko cek dene. Gak wis buntute sitok. Dewi. Iki cek piro kira-kira? Dene. Gak wis to cukup wis kuwi ae to. Lebih awake dhewe to gendene pisan. Iya. Ya piye? Dasar jam sudah, Kak. Agis comel. Sudah. Aku masak apa asal? Jadi kok Agis comel? Kok ganti kok, Gis? Kilo mak Agis, Mak. Golek Agis lah. Hei. Agis. Gis. Gis. Iwak tongkol mboten ikan bandeng niki karo lem. Makku tak kon lem lho gak diwaca komene iki jan. Yo, gak iso sepurane ya. Ikan bandeng ke yes kuwi lho rong adah kuwi. Kuwi cek pira delok ning cek pira? Delok jajal. Wes cukup gak nggo mangan. Sampeyan kan aku cukup ya wesan ya. Wes kuareken. Ning kono soalé wong ya akeh. Ya oke iki ditambahi sitok to. Ya gak apa. Wes dina manganku gawe dhewe ya, Pak ya. Munggah to, Gis. Dikon munggah kok iso ora gelem munggah to lonte habis iki. Oke. Sip. Ya, jan enak, mantap. Karek ngewahi duduh. Duduh ya, Mak. Yang siro sampai kacop wes hop. Nah. Hop. Pas ya.
Pas. Terus Ya wis. Oke. Wis, cukup. Oke, alhamdulillah. Oke. saat ini di mobil. Aja enak pura. Ya enak kan biasa. Mendang timok meneh. Dipitek ngiri. Ora apa-apa. Ya Allah, mak wis gak iso-iso ta, Mak. Ngene tok sampe gek ngono sampe wuk wis to. Wis sampe mekan ngono tok kok. Yo ora. Gak kicilikne, iki gedhekne ngene. Wong kok weden. Kok ngono ae. Wis to mak menengo. Yo, dan to. Mak kok iki saking kok kaya nyemplung ning kene. Lho. Rono. Mak aku wis bingung ae lho. Karo laler iki jan. Wis engko neh kok iso bingung karo laler iki lho. Mantap. Mantap. Nyam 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 nyam. Masa? Oke. Begitu saja nanti lagi. Lebih yang gue buka asin. Segi asin gak? Guys, nah, lagi mau apa sih guys? Lah iya raro sampean kok. Masa iki berdua iki Itu. anak cetak lancar. Gak duduh muka nang dhuwur nek mau. Sok. Oh, dia mesti becuk dhuwure kok. Tapi lho enak. Kok muasi kowe ini? Iya, Bol, piye? Mak Goblok lancar. mak itu teni Ya wong. yo batin ku mosok. Sang. Kosong kosong. Masin. Basin bae tanggung hidup ya. Siapa tak ya? Ma, ini sudah selesai ya, lu. Selesai. Kita makan dewe lu. Lah tapi ya sakmono bali yo entek wingko. Sing nggonku ki ngono kan kene sitok, Mas. Daginge pakaian. Bukannya kan ada buntute. Sing ki enak to. Ya iya sih kalau sing itu tambah sitok. Tambah sitok apa ngono kok wis. Ben padha ya, guys ya. Iki sing kene dikai sing iki mergane banyu. Wis engko kada ditoton neh, guys, kirung bar. Urung nonton neh. Oke? Iki isa batak kuwi ta? Isa-isan kuwi ta? Iya. Aku anu bom manusa tulang. Kalau kan ibu lah. Jualan. Terus kita ditambahi jadi tutup. Saya nggak ke sini. Sampai sitok ono lebih loh. Oh. Kakean iki lho tambahi. Wis iki Mas tengah ya wis wis. Kono fungsi untuk sitok tok buntute. Piye nek pira to? Loro. Oh iya wis. Sing buntute. Di delok. Oh iya piye wis. Bener. Ya wis. Kah wisan. Oke. Udah cantik begini, guys. Dilapai. Ini biar dia gue di proses sama dia nih, Mak. Ya,